di anak wedok kerja, podo-podo pilihannya kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau pabrik. Karena paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojok. Pacaran nak ngerjek ning terminal, cek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojok ngeri. Nggih mboten. Wis mojok iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Hanya sebisa mungkin dihindari PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang nggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya ya. Mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan ora picek toh. Kita kok ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Yo nganti diakses TV kan paling mergo kejadiane ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW. Apa mana sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan ngalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik. Saat bekerja loh maksud kula ini. Karena salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khuluwah. Ya contoh teng bis to. Bis itu kan ya orang macam-macam to sing numpak bis nak dalu-dalu wong kula bedino lu ngoteng Yogya nu dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Yo mulai ono cawe wedok, calarang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak ngurus mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki wae nak padha geleme ya selingkuh, nak ono padha geleme ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwan narajulun bimra'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai wong lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khuluwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram, jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kula. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape-apa kan. Bae kono wis kathokan cok kae semblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Itu betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau kula cah wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur wong wedok dadi. Tetep lumayan. Wong dengar wong akeh-akeh jadi lumayan. Aku saya tak bela. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakas pantes. Bakas pantes buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini kita kula membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa tu ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa tu ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilangno musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijaga macak Jawa. Lah zaman kula jenengan nggih ngoten. Saya tuh pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak, wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja, karena itu tadi.
Bocah wedok ang pabrik rawan di pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawil, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo iku urusane dene. Nah ini cerita betapa bisa diistihadi. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena gak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan gitu kan. Sing terpelajar tetap sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, utawa keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan wis di aura. Cah wedok nggih, ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor atau jebolan UGM, pokoknya terpelajar. Uang pikirannya ya orang ngeres teman-teman. Tapi nak tampok SDM ayu, pikirannya uang yo gampang. Lendak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual senteng TV-TV di berita itu ketoro banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan boten senteng TV-TV ini. Boten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar jadi penyakit seks dewi terus dolanan seks dewi. Urusan dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak perseban. Nah, ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NO, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa sing terkait ini. Kau konco kulo kata sing konco-konco Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kulo ini wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal itu loh, cara jenengan sepundi Gus, mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi Gus. Ya jawaban kulo ngoten, kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten khulu. Wae sampean durata kaya apa menghindari jadi PRT. Niki kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane ya buruh. Mulane ki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuk ke calanang ora ana pelecehan seksual ya sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni Pondok Salaf sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir pas bisnisnya apik ya apik-apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina niku bangkrut. Bengi-bengi dekne dijak golek lonte. Dekne ra nurut majikane, nurut dekne santri. Ngono iku ngetero tok ora apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, nek montok ngoten sebuti mulane dadi santri aja melarat temen-temen. Melarat lah aja buruh mun ngaduk. Lho ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh, mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah seter. Mergo tahu kon golekno lon. Kalau ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni ngen kula wonten Cah Putri kerja teng Jakarta. Dan itu tugasnya ini Cah Putri ngetero anak majikane teng gereja. Jadi dia ini jadi baby sister. Tugasnya sing ngetero anak majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane kulo nyuwun nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik sek gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golekno lonte. Wis kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya? Kalau terusaken ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit tum. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung beban umat. Sing pemikir ya mau menyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwike. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan beban umat. Alaihima anit terus harisun alaikum, sangat berkeinginan yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum, terus bil mukminina raufur.
Aja koyo kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu bener-bener dilandasi, dipikir tenan sebab akibatnya. Harisun alaikum. Terus kula ngaji teng mriki. Mulai pertama ngaji teng mriki, mumpun ping 7, mumpun ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir ngoten. Mergo adat NU nek diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misalnya aku teko jagungan terus ngopi. Misalnya kopi kutek tak ngaji ono sing lagi teko, ngentosi sing lagi teko iku. Mau perkara ben ngombe kopi. Nah kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula ngaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, anggere kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Bau, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mergo nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ana sing lagi teko kan disugoi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disugoi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihadi. Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihadi. Kowe kok aja mlebu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari nabi, bukan dari yang mertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan ya langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak mantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'imtum fantasiru wala musta'nisina napa li hadis. Nah bar mangan yo nang mulai. Wala musta'nisina hadis, aja jagungan gak bar. Bar inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fa yastahi minkum. Paham? Mergo nak nuruti adat eno nggih ngoten kados kula anggere bar ngaji kan disuguhi mangan. Iku nak nuruti adat itu kan bar mangan pantes leren sih. Lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro ora marem. Ini bar mangan rokokan loro. Cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep ra iso ta. Mulane rata-rata kiai NU dipareki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal iso wae sing kaspo iso wae wong tanpa prestasi ning umat, iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sing ra iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kaspo iki jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Kamane kula bae kiai enom lanu gak mudah terjebak. Kula pun belajar dari berbagai kasus tak kei itibar. Kula bae enom lah mangan uyah wis akeh mau diakali kula. Lha iku pentinge istihad Nah, rata-rata ora mau pinter omong tok to sing seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai kok dene paling prihatin paling padahal iso wae sing meneng sing mojok wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan sing mimpin jamaah tiap hari mulang Quran tiap hari sing iki mau bendina yen kegiatane sowan kiai sawangane mikir tapi ketara asline ngene anggere ngelem kiai terus ngene kiai iku lho wae wong tamu dikek mangan yo enak-enak lah ketara kan jebule ngono to perkara pakanan to ngono kok sawangane bakas umat ngalor ngidul jajal wong iku jak bakas umat aja kei apa-apa anggere remeng terus ketok asli mulane nak ngelem kiai apik terus ngono Pak Yai iku lho wae tiap tamu dikei mangan tiap tamu disangoni lah ya muni njuk sangu nak wis kok repot. Niku istihad ya, harus harisun alikum. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nak maknane iki Jawa sing ngungseng. Ngungseng maknane sesuatu dipikir secara apa? Serius. Nggih dipikir sebab akibat. Dikados kula ngaji ngeten iki. Nggih kathah tentang kula. Gus, ngajini masyarakat untuk nganggo kitab. Padahal umumnya masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping cangkemmu. Nah ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ana kitabe omonge tok dinti. Ketu mbok ngaji tanpa kitab, omonge mbadut tok dinti ora ana ilmiahe blas. Ya akhirnya kaya badut-badut niku. Nah kok akhirnya jamaah ngoten, enak ngajine Pak Yai iku lucu. Bangun ngaji ngajak akhirat, ngajak lucu.
Ah lucu ada TV Sri Mulat tak selesai tuh. Kalau apa nyewa Kia? Kiai. Paham gitu. Jadi ini penting sekali ya. Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wau nggih kula baleni alaihi ma anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim. Mergo krana kasih sayang. Jadi kados wau kula mikir tentang fatwa cawe wedok iku apike kerja ning depan umum. Faktore mau kasih sayang, yaitu dengan kerja di depan umum kita harapkan tidak ada kekerasan, tidak ada pelecehan seksual. Mergo nak kita ngotot, ora Gus pokoknya demi hukum wong wedok ora oleh kerja. Ya kita tidak raufur rahim dong, karena tidak kerja terus kelaparan. Raufur ning ndi rahimen ndi. Gitu, misalnya kita fatwa ora kerja tentu latar belakangnya ora raufur rahim. Jenenge enggak mau tahu, ora kerja terus keluargane ya sakit tenan. Lah kuwe fatwa ngono anak kiai pancen entak entuk dhuwit, wong iku masyarakat to. Alasane jare wong takwa tenan entuk rezeki min haitsulah ta'sib. Lah kira takwa lah anak kiai entak entuk cangkemmu. Geneman dipek menangi dhewe. Mulane kula anggere ana Gus-gus ngomong to. Lah apa sing sakniki entuk dhuwit krana takwane, iso wae krana mafiane ya. Kok GR, pepe entak entuk dhuwit min haitsulah ta'sib sawangane krana wa metakilah jalahu napa? Maroja kok penak. Rezeki ku gawane urip, ora gawane takwa. Rezeki ku gawane urip, lonte untuk rezeki, maling untuk rezeki, gento untuk napa? Rezeki. Ya, cara Quran rezeki ku gawane urip. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allah wa napa? Rezeki. Lah min haitsu la yahtasibu sing gawane takwa. Lah rezeki ku gawane urip. Angger wong sing urip ya gawane napa? Rezeki. Wong bedakno ngono. Wong apa apal 30 juz mau musuh iki apal sak ayat ta. Rezeki gawane urip, ora gawane takwa. Ayu mutalafifu tegese wong sing kemulan bisiabi iklan pakaiane wong khina majiil wahyi. Nalikane tekane wahyu lagu maring nabi, khaufan krana wedi minhu saking ikilah. Khaufan krana wedi minhu saking nabi. Rasa wedi sangka nabi li hebati krana haibai wahyu. Kumil laila illa qalila. Nabi dikandani pangeran kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira alaila ing wektu bengi. Esoli tekse salat sira ing wektu bengi illa qalilan kecuali wektu sithik. Maksude ku sing akeh meleki. Maksude piye? Luwih akeh meleki piye? Nisfahu, minimal separone bengi. Memprangkelu sampean. Lafat nisfahu badalun dadi badan ming qalilan saking lafat qalilan. Dadi separone bengi nggo ibadah. La wakilatu te siti enisfu bin nazari kelan ningali alkuli maring sekabiane. Awing kusmin qalila utawa kurang sangka separo qalilan halis sithik ila solusi maring sepertelu. Dadi separo utawa sepertelu. Sepertelune bengi ku nak 12 jam sepertelune jek pinten? 2 jam setengah ya. 6 jam kan separo. Sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. Ya jek kesel ya. Sampeyan tahajud 2 jam setengah ya jek kesel. Wong traweh sing 20 rakaat dikayang setengah jam selesai. Kali 2 menit. Kali 2 menit. Luwih 5 menit. Wis ngono titen-titenan. Aja makmu mbah iku suwi. Mbah sing suwi terapayu. Padahal bae mergawe sepuh latihan khusyuk. Nah, tapi bae iku ya zaman nome kurang ajar. Saiki wae jog tuwa grembeng, jak tarawih sing khusyuk ora gelem. Senengane sing cepet. Lah dekne zaman nom yo seneng sing cepet. Nah, ini wonten cerita. Kowe nek dadi kiai tuwa aja kakean fatwa. Kula nate dikandani iki ngoten. Ndas pundi, Mbah? Mergo wong nafsiri saiki tuwek kakean fatwa. Zaman nom yo ngono. Mergo wonten kiai sepuh niku ngaramno lele. Mergo lele dianggap amfibi. Jadi mirip mazhab Syiah. Syiah niku ora mboten seneng kewan sing ora ana kulite. Dadi cara Syiah welut lele barang haram. Go kiase padha. Mazhab Imam Syafi'i kan ngoten, barang-barang sing jijikno haram. Jadi Imam Syafi'i barang sing ora ana nase haram, tapi kok jenise jijikno haram. Wong Jawa milih kadal haram mergo jijikno. Ula ya haram mergo jijikno. Pilih-pilihane wong Jawa dhewe to kadal mbek ula. Lah tapi terus wong Arab muni lah nek kadal ula haram mulut kok ora menisan padha aluse. Sitok alus dagem jijikno sitok ora. Mulane wong Syiah kula dikonco akrab Syiah. Habib jenenge Habib Al-Habsyi ini Syiah cekek tiyang Yogyakarta. Nate teng Syria, nate teng Inggris, teng Australia. Habib
Dia nggak bisa tahu, Pak, mazhabnya orang-orang itu yang dimaksud itu gimana? Kadal haram, ya haram. Lele kok enggak? Ya enggak. Dia tidak beda. Lho padha aluse ra ono kulite. Cara dene ku oleh ngiasno iku dene jagale wong padha ora ono kulite padha aluse kok sitok halal sitok napa? Haram. Jebule cara berpikir dene iku halal haram anut sisik. Nah, yo pancen iku mazhab akeh. Nah kita kan mboten to nggih. Tunggale manuk iku jare nak sing cakare kuat. Iku haram. Dadi bidho haram. Nah tapi nek saiki manuk cendet. Wah aku cakare ra kuat. Lah ukurane ra kuat tu piye? Bagi kurbane ya wis kuat. Manuk gentilang cek manuk apa wae kanggo uler ya wis kuat wis ra berkutik. Nggih betul. Maksudnya ukuran kuat itu piye? Lha nuruti mazhab ora ono bari. Mulane terus ulama-ulama ndarani dak mayari buka ilama layari buka anut sarane Nabi, nak ke mamang ya tinggal aja repot-repot. Mergo nuruti fatwa ora ono bari. Mulane masalah-masalah furu'iyah. Nah, sebab itu kon balik qiyamul lail ae. Sing karuan ibadah ya qiyamul lail. Istihad fikih ora ono bari. Auzito nambahi sira alihi ing atase iki la qiyam ila sulusen maring 2/3. Wa auti au kulit takhiri krana takhir. Terus warot tilil Qur'an tartila. Waratil lan nartilno sira Al-Qur'ana ing Qur'an eta sabbat tegese teteka sira fitilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Nah niki rungokno tenan nggih, pentinge qiyamul lail. Kula nu bek modern lah niku nganti sakniki sering tahajud, bek kula modern lah. Kula tak cerita teng jamaah mriki. Abdul Qasim Al-Junaidi, sampean waos teng hikam. Abdul Qasim Al-Junaidi rak top-tope wali sufi. Paham nggih bahasa Korea? Dadi niki takokno iki sepuh. Abdul Qasim Al-Junaidi ku top-tope ulama tasawuf, ulama tauhid. Muridnya ribuan, sampai saat ini nu terkenal. Angger tasawuf ahli sunnah ku anut Imam Ghazali utawa Abdul Qasim napa? Al-Junaidi. Niku wong semanten ketika beliau wafat. Nggih, ketika beliau wafat. Niku muridnya nu tanglet. Ya Abdul Qasim Al-Junaidi, jenengan soleh ngoten, kayak apa Tuhan memperlakukan jenengan? Niku jawab Abdul Qasim Al-Junaidi sebuti tohat tilkal isyarat, wafaniyat tilkal ibarat, wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha. Fatwaku isyarahku ning gone muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku nggih. Fatwaku ning para muridin, isyaratku ning para muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku mung sitok, iku rukai'atun roka'atuha intasahri. Iku rukuk-rukuk sing kunnanar kauha intasahri, rukuk-rukuk sing tak lakoni ning wektu suwihir. Ngene iku wektu bengi. Kula wingi cerita, kula wingi badhe Jumatan ngaji teng desa mriku. Kula cerita. Keapian liyane qiyamul lail, keapian sing yastariku binal awam wal juhal wal fusaq, bahkan wazunat wal kawafir dan sebagainya. Keapian sing sifate sosial iku ora dominasine wong saleh. Iki rungokno tenan jamaah mriki. Keapian sing sifate sosial iku ora dominasi wong saleh. Misalnya sampean ngutangi tangga, ngutangi kanca. Kita sepakat, ngutangi tangga apik, ngutangi kanca ya apik. Tapi kira-kira padha lontene utang-utangan dhuwit ta ora? Kira-kira. Nggih sering utang-utangan dhuwit. Ngekeki dhuwit kanca ya apik, sedekah ya apik. Kira-kira padha penjahate sering sedekah-sedekahan ta ora? Kira-kira. Nggih to? Antar penjahat jajan ya wis tak bayari aku ora usah kowe. Antar lonte jajan wis aku wae sing bayar aja kowe. Artinya banyak kebaikan sosial yang kemudian ternyata orang fasik juga melakukan. Nulung wong fasik ya sering nulung wong. Antar penzino, antar wong fasik, antar lonte, antar gento ya sering tulung-tulung. Tapi nak qiyamul lail sujud butuh soleh tenan ya. Kowe iso bayangno ana penjahat atau copet bengi-bengi tangi wudu ape tahajud. Tapi kowe iso bayangno tukang copet dijaluk utang kancane oleh senajan to nganggo dhuwit copetan nggih mboten. Sebab itu qiyamul lail sing bedakno wong saleh mek ra wong saleh. Iku sing disebut Quran tatajafa junubuhum 'anil madaji yatuna rabbahum khaufan wa tamah. Mergo banyak kebaikan yang ternyata orang zalim pun melakukan, kaya nulung wong.
Nolong wong ya baik, wong soleh nglakoni ya baik, tapi itu tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Eling-eling ya. Tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Kira-kira loh, antar lonte antar WTS, kok kancane mulai ra duwe, iku utang kancane diutangi to ora? Ra yo diutangi. Sampai nak delok ning film-film gangster Cina niku, nak kancane mati bojone dirumat kancane nggih, Pak. Artinya antar mereka juga ada hukum sosial yang luar biasa. Sebab itu kita sing wong apik iku sosial ngono iku ya apik. Tapi ora ciri utama wong apik. Wong apik utama iku qiyamul lail. Iku gelem tangi bengi. Mergo iku bukti iman. Kowe dhewean ambek pangeran sujud. Mulane jare pangeran niku ukuran wong apik niku kumil laila illa qalila nisfau awingkus minhu napa qalila tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama. Ngendikane Kanjeng Nabi yanzilu rabbuna hina yabqa sulusul lail. Niki penting kula eling mergo sakniki niku pun usum kesalehan sing anut zaman modern. Sakniki niku banyak kader-kader NU sing sausé teng kota iku milih kebaikan khase tiyang modern. Misalnya bergabung LSM sing murni terkait sosial. Misalnya nak urusan gempa semangat, urusan sosial semangat, itu memang baik, sangat baik. Tapi kemudian tercerabut sangka akar-akar iman sing khase wong Islam, yaiku terus ninggalo ibadah khase wong Islam kaya qiyamul lail. Mergo nak sekedar sosial-sosial itu donatur-donatur dari barat sampai roh tsunami tengah Aceh. Enggak sampai 1 hari donatur dari barat turun semua. Nggih mboten? Di Jogja juga gitu. Jogja itu gempa Sabtu, kula Ahad mendugi Yogyo. Itu orang barat sudah banyak di sana. Ya kita terima kasih, itu ya baik. Tapi ketika kader-kader kita mau apik secara sosial, kok ikut tercerabut sangka kesalian sing khase wong soleh. Gini ku qiyamul lail. Mergo qiyamul lail ku sing ciri utama wong soleh sing urung tercerabut sangka akar iman. Mergo kowe terbiasa urip ya Allah Subhanahu wa taala. Iku sing akhire nglakoni yad'u rabbahum khaufan wa tama'an. Iku ngerti Allah ndredeg-ndredeg. Khaufan napa wa tama'an. Lah kemudian sangka basis sing iman ngrasa parek pangeran iki lagi nglakoni wa mimma razaqnahum yunfikun. Sangka basise parek pangeran kepengin sedekah. Berarti sedekahe dipimpin iman. Lah anak sedekahe WTS, sedekahe padha gento, padha penjatra gak krana dipimpin iman. Gak enak ambek kanca. Mung dhisik taun nulung aku saiki tak tu. Berarti kan gak ana basis ngregani iman. Mau murni hukum sosial. Misalnya lonte utang-utangan duit, penjahat utang-utangan, tapi tidak dari basis iman. Nah, jadi dibedakan. Jadi qiyamul lail go bina iman. Nah, wis bina iman kemudian diekspresikan diwujudno ning perilaku sosial. Jadi aja sosiale sik imane karek, iman sing lahirno napa? Sosial. Mane ayate urut tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Lagi wa mimma razaqnahum napa? Yunfiq. Mergo nak sekedar infakul mal iku ora wong saleh tok, wong nakal-nakal ya sering infakul mal. Tapi kan gak dipimpin iman, ora krana napa? Iman. Iki tak terangno kenek apa surat Muzammil kok nomor 1 bakas qiyamul lail. Mergo iku ciri khas saleh sing ora dikembari wong dolim. Mergo nak kesolehan kaya lomo kaya ngekeki wong iso wae wong dolim ya nglakoni. Tapi tetep apik lho Mas. Tapi kan wong dolim lah nglakoni. Paham nggih? Warattil lan nertilna sira Al-Qur'ana ing Qur'an eta sabat tegese teteka sira fi tilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Inna sak temne ingsun Allah sanulki bakal numibano ingsun alika ing atase sira kaulan sakilan ing dawuh Qur'anan tegese dawuh Qur'an sakilan ingkang berat. Muhiban tegese ingkang ana wibawane. Awas hadidan to ingkang banget lima kono perkara minata kalifi sanging pira-pira pemerdinan. Inana syata lairi sak temene qiyam ning wektu bengi ayil qiyamah ba'da naum. Maca Quran to tahajud ning wektu bengi ya te nasihatul laili ku asad dulu banget apane watan tumancepe ning ati. Nggih padha-padha donga nak tengah malam mak luwih tumancep.
Nah saiki mboten ndonga diparadekno. Istighosah kubro ning lapangan Kodam apa. Meniku ya nak sunate sunat maca kalimat thayyibah, tapi wong parade asaduatan ora asaduat. Entek watane. Bareng-bareng kok rame-rame. Ora ana asaduatane wis jelas iku ya asadu gemuruh niku sing jelas watane. Mau nyatane dibakar ora khusyuke, sound sisteme apik ta ora? Keglegare piye? Terus panitiane iku ngukur suksese ambek halal sing sifatnya simbolis. Ditekani pangdam to ora? Ditekani gubernur tau? Bangune pangeran nyembadani ngenteni presiden teko tapi. Mane kula nganti detik sering donga ya Allah. Kula niku ikhlas dadi kiai cilik, timbang dadi kiai gedhe kok nganggo ukuran duniawi. Kula nu kenal mulai menteri. Kula nu tapi mboten nate bangga iki biasa mawon. Mergo ukuran dadi kiai yo mandala ila Allah. Wae wong sing nunjukno ila Allah. Kemudian saiki zaman akhir kok akeh hijab. Ngukur kiai top nak ditekani bupati, gubernur, presiden, menteri. Niku mun hijab. Masyarakat dhewe lah ya buento. Anut-anut kena hijab. Lu kiai top. Lah piye? Bupati sowan rono, presiden sowan rono. Wis kali-kali ngelem iku lho kiai top. Lah piye? Mau nak roh dekne wilang pangeran. Wis kali-kali. Lah kita wis anut-anut hijab niku. Kulo mboten sombong ya, saya itu tidak anti bupati, juga ada anti presiden. Tapi ibu yang biasa-biasa saja. Artinya ya kita kiai itu tujuan utama adalah dalla ilallah. Fafirru napa ilallah, melayu bareng-bareng ilallah. Soal kulo misalnya ditakdir kenal bupati, presiden, bang, ya biasa kok ditakdir kenal jenengan. Ya biasa-biasa mawon. Ya kulo biasa, kulo nate pengajian nu ditekani bupati Tuban kacek seperempat jam lagi. Lho Gus kok wangsul. Lebar pengajian ra mulai. Mungkin seperempat jam lagi bupati teko cangkem ulama kon ngenteni bupati ya. Ah, cangkem ulama kon ngenteni bupati ya. Panitiane iki biasa mawon, kulo terkenal mopong cangkem. Lah nek ditakdir ketemu, misalnya pancen pas kulo mriku wis ana atau ditakdir ketemu takdire pangeran. Nah, kon ngenteni kan. Oh, tersingging kulo. Harus dikembalikan. Ya saat ini pun kadang ya, masyarakat dengan itu lo kiai top, bupati rono, gubernur rono itu harus tapi aja terus drengki. Terus bupati itu kolah mesti soleh itu omongan drengki, hasud. Nggih biasa mawon. Kiai ku lho hebat. Maksudnya aku nak roh dekne iku eling pangeran. Ya pun ngoten tok. Soal kadang ana bakas, iku kadang bupati ya rono. Ya biasa, bupati juga manusia, ya makhluk ana biasa. Kabeh hawadis. Kali-kali nganggo ilmu tauhid to, roh sampean yo makhluk, roh bupati yo makhluk, roh presiden ngene apa? Makhluk iki biasa-biasa. Nang malaikat mungkar nakir dinyek tukang talqin. Nak ono malaikat loro teko. Fala ijaka wala yuhibaka. Fa innahu ma khalqun min khalqillah. Modin sing penceng kabeh wani nyek malaikat mungkar nakir. Modin rata-rata rapati di dhuwit mbek ndredeg-ndredeg. Iku wae wani nantang sinten? Nah, kepede nak nalkin. Kok kowe apik bupati wis ndredeg ora karuan. Wong pas nalkin. Nalkin nak ngoten, engko nak teko malaikat mungkar nakir ki ora ndredeg, ora kaget. Iku yo makhluk kaya kowe. Kula cocok. Ambek nakir, kula niku anggere ana wong mati. Kula kan kiai bagian donga, paling seneng kula jejer wong talqin. Mudin kula, mudin desa kula paling seneng ambek kula. Kula cocok, Gus. Nak nalkin jejer jenengan. Mergo lha piye, jenengan guyon terus nak nang mati lha kok piye? Tak anggap jenengan bernyali, Mbah. Lha piye? Ya mongkar nakir banyak. Jadi saya ngelakoni ilmu tauhid tenan ya mudin niku. Bahwa semuanya khalqun min khalqil. Mungkar nakir sing jarene siunge sak boto-boto mbok jare apa? Sing jare godone nek diantemno wong jare ajur sak walang. Niku cara mudin ni fala yusijaka wala hirhibaka fa innahu ma khalqun min khalqil. Enteng cara. Liar. Ya satu muwafaqata sami itu kese cocok ke pendengaran al-qalbi maring ati ala tafahumil Quran ing atase memahami Quran wa aqwamu kilan lan luwih
kuat apane kilan apane pengucapane abyanu tikse luwih banget apane kaulan apane pengucapane. Innalaka fin nahari sabhan tawila. Innalaka sak temne iku duwe sira fin nahari ing dalem wektu rina sabhan ana kegiatan utawa kesibukan tawilan ingkang panjang. Tasarufan tegese tasaruf fi aswalika ing dalem pira-pira kesibukan ira. Ya gara-gara nak rino banyak kesibukan berarti nggo qiyam rapas. Sebab niku kan wiridan bengi-bengi. Mergo rino tasarufan akeh tasaruf fi aswalika ing dalem pira-pira kesibukan ira. La tafrugu ora fokus sira ora lowang sira fi ing dalam nahar li tilawatil Quran krana maca Quran. Wadhkur isma rabbika wattal ilahi tabtila. Wadhkuran inira sira isma rabbika ing asmane pangeran ira. Ekul tek sing ngucap sira bismillahirrahmanirrahim fibtidai qiraatika ing dalam kawitane maca ira. Nah ini sing penting ini watabattal ilahi tabtila. Watabattalan mokusna sira utawa tunduk sira ing kotik tek putus sira ilahi menuju Allah. Kuwi nak ibadah ning Allah sing fokus sing menuju Allah betul. Jare Sayyidina Mu'ad, kowe nak sujud mbek pangeran mantep sujud yang terakhir. Jadi setiap kali melakukan sholat itu mantep wae sholat sing terakhir sehingga sholatmu fokus. Jadi ikmali akhiratika ka anaka tamutu napa hodan. Nah, wa amali dunya ka anaka ta isu abadan. Kena ngamal urusan donya kaya kowe urip selawase. Ra iso saiki ya sesuk neh. Urusan dhuwit sesuk ora ono neh. Ora kok urip selawase terus sing akeh ben kok cukup urip. Maksud suwi mboten ono. Dadi kowe nak ngamal akhirat kaya-kaya sesuk mati. Berarti ora ono kesempatan nah itu akhirat ya tenan. Lah anak kowe ngamal donya kaya-kaya kowe urip selawase. Misale saiki ra entuk dhuwit sesuk ora ono urip meneh. Ora kok malah kerja temenanan kaya-kaya urip apa? Selawase penak ilmu nafsiri. Tabtilan kelawan. Mulane ngaji mbek sing paham sing dong. Tabtilan kelawan nggih ibadah tenan masdaru batala. Jia den tekan apa bidawa tabtilan ri ayatan krana jaga lil fawasil krana akhir ayat. Wa wa tabtilan malzumu tabattul iku dadi lazime tabattul nggih. Lah wong nak wis ibadah tenanan sing menuju Allah iku sadar betul fungsine Allah. Sebab iku diterusno ayat Rabbul Masyriqi rupane pangerane wetan wal maghribi lan kulon. La ilaha illahu ana pangeran kang wajib disembah ilahu kecuali Allah. Nak kowe wis sadar fungsine Allah lan kehadirane Allah dengan sendirine kowe fattakhidun apa wakila. Fattakhid mongko ngalapo sira ing Allah wakilan ing zat sing dipasrai. Mau kulan nek seden pasrana lagu maring Allah apa muruka pira-pira perkara ira. Muni wala. Bagi yang nanti ada satu boleh tidak mendirikan satu bangunan untuk dirinya tempat pendidikan di halaman sampai pagi. Walaupun jarak tapi hanya sekedar dari dalil aklim awalnya boleh-boleh saja. Dan kita minta dalil yang secara aklim ada mau sampai pun. Ini kalau jawab situ menyangkut pilkada. Yang jelas, ini yang perlu diketahui jamaah. Keterlibatan orang soleh itu wajib. Ini yang perlu saya catat. Jadi keterlibatan orang soleh itu jelas wajib. Sebagai pemilih maupun sebagai kompetitor, sebagai yang ikut terlibat. Karena kalau orang soleh itu tidak maju, kemudian nasi gaji gendong ya sampai sing loro. Sebab itu dalam sejarah Wali Songo, kabeh wong soleh terlibat politik. Mulai sejarah riyen zaman Sayyidina Ali Muawiyah sampai Wali Songo juga akhirnya ngambil alih Majapahit. Sampai adipati dulu juga banyak yang dari sunan-sunan gitu. Banyak sunan-sunan yang jadi sinten adipati. Karena pilkada itu punya efek. Kalau bupatinya itu peduli agama ya kita enak, kalau tidak ya kita sakit. Sebab itu ukurannya gampang cara kanjeng Nabi. Warajulun termasuk orang yang dilaknati ngendikane Nabi warajulun baya imaman la yubayu ila dunya. Seorang yang milih pemimpin yang hanya karena faktor uang. Selagi kita memilih pemimpin faktornya itu agama, artinya sampai di perhitungan untung rugi secara agama, yaitu berarti pemimpin. Misalnya sampai tampil, podora soleh, podora soleh itu bisa dikalkulasikan. Ada soleh yang punya akibat, ada ketidaksolehan yang nggak punya akibat ke agama, ada ketidaksolehan yang punya akibat pada agama. Sebab itu Al-Quran mesti dibarengi.
innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah diganti wa saddu sabilillah menghalangi. Jadi ada ya sudah tidak soleh menghalangi kesalehan. Kan kata ya teng terminal-terminal yang nakal. Tapi ya nakal-nakale dhewe, zina-zinane dhewe, selingkuh-selingkuhe dhewe. Tapi ada yang nakal yang sampai merovokasi anu dunia pisan deh. Itu kan beda. Sebab itu yang paling dilawan Quran itu sudah nakal wasabdu apa? Asabilillah menghalangi proses perjalanan agama. Sama pikir misalnya bupati, misalnya kandidat itu sama ada solehnya. Sama pikir sejauh mana cara saat ini komitmennya terhadap apa? Agama. Pokoknya yang penting pemilih itu tidak terlaknat koyok termasuk kategori warajulun bahaya imaman layu bayu ila lidun dinja. Misalnya kasus-kasus wingi Tuban ini kalau jawab Allah hukum. Banyak yang tanya saya, kalau bupatinya perempuan katanya kena hukum perempuan, nggak boleh jadi imam. Tapi ketika bupatinya itu muslim yang pas-pasan atau muslim yang koalisi dengan non-muslim jadi kena efek. Sekarang kita tidak punya pilihan, selalu yang ada itu tidak ideal. Tentu semua yang ada itu pasti tidak apa? Ideal. Tapi kan kita bisa milih mana yang paling menguntungkan apa? Agama itu. Atau paling tidak yang tidak merugikan agama. Mari kalau nanti ditanggleti teng Pati. Nah cara jenengan Gus, milih PKS sama PDI itu baik mana? Takwane ekstrim. Wong PKS udah dibanding nopo? PDI. Ini pun repot, sampai jawab repot. PKS jelas partai yang mengusung moral dan punya cita-cita mendirikan moral. Dibanding PDI. Sing kok tiang pinter. Nate teng Mesir, nate teng Mekah, terus nate perbandingan macam-macam. Kalau tak ngerti ngeten, iki pertanyaan awam, tak pertanyaan antara wong pinter. Ini antara wong pinter itu orang Arab tak kok wong pinter, mulai wong pinter. Wah niku akhirnya diskusi. Takdir, ini bicara takdir. Takdir kita ini kan hidup di masyarakat. Dan masyarakat tuh rata-rata itu nggak suka dengan partai yang terlalu moral. Wes kadung. Kita wes kadung jadi masyarakat sing multikultural. Lah karena wes kadung ini kemudian nak kowe anti partai mayoritas kayak PDI, Golkar. Iku mau mari geger, mari kebencian. Jadi apik-apik tapi mari kebencian. Cara Jawa sok suci. Tapi pulau dijamin ya kalau satu daerah yang kayak kota mau PKS silakan PKS. Tapi nak kiai ning desa cara kowe maslahate nyerawungi wong PDI, wong PKB, wong sing macam-macam ya ngomong. Ini penting kalau aturaken teng jenengan teng mriki menyangkut pilkada. Niku karena satu orang itu bisa orang personal, bisa orang mewakili komunitas. Ya contoh gampang ngeten, ini jamaah kan kata sing setengah terpelajar sing ngertos hitung-hitungan istihad. Misalnya kita ini milih P3 atau PBB atau partai-partai yang mengatasnamakan Islam. Terus gue fatwa, nah kalau milih partai Islam haram, wong Islam kok gak milih partai Islam. Dari segi fikih memang begitu, orang Islam harus milih partai Islam. Tapi dari segi fakta tidak bisa begitu. Wong Islam sering PDI ya kuat, ya sholat, tapi PDI ini sholat tapi ya Golkar. Hampir sekian ratus juta wong Islam di Indonesia rata-rata pilihannya Golkar atau PDI. Memang mereka tidak soleh-soleh amat kayak santri. Tapi ketika gak dilawan, itu kurang gede santri, kurang gede kiai. Tapi gara-gara gue fanatik P3, fanatik partai Islam, malah akhirnya gede. Akhirnya songkok Islam biasa ragilem sholat di kiai. Songkok saya gitu di Islam sholat wani kiai. Mereka beda partai di Allah. Loh ini mau kalau bakasan orang tak panjang nakong tak jamin. Lagi ngajak jawaban model wong pinter, model wong pintu. Ya model wong pinter ya, model wong pinter ya adu istihad, dipikir. Sebab itu wali songo kaya kali Jogo, kena opo kok milih wayangan, milih ketoprakan. Zaman iku faktane wong wis kadung ketoprakan, kadung wayangan. Kowe ngaramno wayang ora tambah baik, malah mau mlairno kebencian. Akhire harame wayang ora kesampaian. Wong tetep wayangan, Islam ra iso masuk. Mergo awale wis nglairno kebencian. Iku sing berubah ini. Tapi kadang gini, setiap kowe di
calon kandidat kok fanatik, itu mulai melahirkan kebencian. Padahal ciri utama orang Islam asyidqa walal kufar ruhama beda. Udono unsur ruhama. Lah iso saling kasih sayang itu tentu nak kita ora fanatik, ora ekstrim, ora sok-sok. Kalau biasa nanti saya ini lunga boten ketunan, kalau biasa ketemu Islam gendong, kita sing sholat montir. Kalau banyak ketemu orang-orang mu'alaf, ya karena kita ini punya perhitungan secara istihad. Ada apa-apa. Nah pasti ini, misalnya kandidat itu 3, yang satu dari PKB, yang satu dari P3, yang satu dari Golkar. Kita ini orang-orang yang setiap hari bersentuhan dengan masyarakat. Partai-partai itu kan kegiatan resmi sebuah hukum negara. Karena yang bisa menjalankan partai tentu itu wakil dari partai masing-masing. Tapi dia sebagai manusia ya kadang partai ini Golkar tapi alumni musola. Nah itu partai ini PKB tapi tidak tahu orang musola. Nah itu fakta repot. Benda dia sebagai partai mungkin PDI tapi jebolan pondok atau tahu tobat. Sehingga itu jebolan dari partai Islam kadang tidak tahu bersentuhan di dunia Islam. Ngomong kiai sing fanatik P3, fanatik PKB kalau tanggleti. Lah apa tahu PKB atau P3 dipimpin alumni pondok. Ujung-ujungnya yang pusat itu dipimpin wong kampus. Padahal partai ini Islam, kenapa partai-partai Islam orang pemimpinnya syekh atau kiai? Nah, sebab itu pinter-pinteran orang Islam, pinter-pinteran hijab mulai itibar bagi Wali Songo. Saya akhir-akhir ini sering ke Wali Songo. Tapi itibar kula mboten kok jenengan terus wiridan golek sugih mboten. Kena apa Wali Songo itu? Sampai ini tak ceritani yang secara faktual. Sampai nak mau sholat yang masjid kabupaten. Mulane Islam sing klunuk-klunuk tak syarat mau nak itikaf ning masjid alun-alun. Kowe nek itikaf ning masjid alun-alun, ya alun-alun kota, ya alun-alun provinsi apa meneh kados masjid Istiqlal. Kowe lagi sadar betapa ramai Islam kunak-kunak desa. Islam masjid sing kaya teng alun-alun tentu hanya bisa diurus oleh Islam yang birokrat. Misalnya kita butuh Islami bupati, Islami kakanwil, Islami pejabat-pejabat. Kok gak mungkin kiai kunak-kunak kok ngurus Islam selevel nopo masjid kabupaten. Akhirnya kita sadar betapa pentingnya Islam di wonten teng level birokrasi. Tapi nek wis dolan ning desa ana langgar penceng, anane mau padesan. Iku betapa ra pentingnya Islam kota sing jare dokter tafsir, dokter ilmu fikih ora ana gunane kabeh. Kok sing ngurmat Islam ning desa ya ngomong iku. Sing langgar penceng di rumah, mimpin jamaah untuk duit di rumah. Artinya terus kita sadar, nyatanya Wali Songo begitu. Sunan Kudus itu sunan yang berpendapat